Thank you.
住，大兴，站住！哎，站住！站住！Thank you.
Thank you.
dibiayai sama. Aku prajurit pati kudune. Yen to pati ana kerusuhan ana apa-apane aku sing ditutup prajurit pati. Yen kowe kena tandake aja nganti mbok teruske aja nganti mbok basuke. Pamungkas. Ana kabeh saka ning pati. Wong marang bakal mundur saka papan. Thank you.